Swara medhit barang kok ya kuat lho. Kena kula pas fit-fite. Waduh. Pas fit-fite. Wah, iya. Ndak iki nang wilangan suaramu pas entek ya, Nduk ya. Nggih. Bawane. Oh, aja. Apa? Dibacoi kelinci ucul nggih. Ki mau kumpul pelok barang to. Oke, siap. Oke, siap. Oke. Wadake cah ra iso ya, apal wis aja Nduk ya. Lah kula lho pomone ya nggih. Apa? Apa? Lah pomone nggih. Heeh. Nggih. Ya maksudnya nggih. Lah kan sampeyan request tok kelinci ucul to. Heeh. Lah kula pengene nyanyi kula dhewe. Apa nyanyimu dhewe? Ya wis engko lho sampeyan request to berarti tambah duwite. Wah, jangkrik. Ya gak usah aku mek guyon lho Pak Dalang. Kok ditenani to kula malah salting lho. Alah nyoh di bawah santai. Oh nggih matur suwun nggih Pak Dalang. Alah doyan kok. Ya sing cilik sik iki. Sing cilik iki si Kimura kuwi no. Oh, ngono ya. Ah, wis tak dawuh. Ayo Mas, mbak mang Pak, yuk. Iki wis mulai serasi dan selaras dengan iringane utawa tabuhane no. Ya wis mulai pinter, mulai belajar pas iramane karo jogete iki iso sinkron. Oh, ngono. Ya. Ya, ngono ya. Iki Nduk Kimura saka Kediri. Oh, ngono. Ya. Ayo endi sing muni mike ngadeh, Dek. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter. Terima kasih ya, Nduk. Nggih. Bengi iki wis gelem kersa menghibur masyarakat wonten ing Kali Ulo. Nggih. Ngertos mboten Kali Ulo? Nggih. Berarti kaline nek ulone ngono. Nggih. Dhisik Kula ngono maksudnya nggih ngono e. Heeh. Saman karo ulo wedi ra? Nggih wedi. Oh, wedi sing marai wedi. Nggih. Nggih. Mengko bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami mirsani direwangi adem-adem kaya ngene ya, Nduk ya. Nggih. Saman kademen ora sampean? Mboten wong kula klambine kaya ngene kok. Oh, kandel nggih niku. Nggih. Niku klambi kandel sing dumadi saka napa niku kok iso mboten kademen? Saka seng. Bludru. Nggih, luar biasa. Nggih. Ngaturke salam kagem para bapak-bapak sedaya mawon. Wonten ing Kali Ulo, dusune Kali Ulo. Nggih. Desane Peh Serut. Ya aja. Nggih. Omong dhewe tanpa dituntun karo Pak Kangko. Saiki Ya tam. dipelajari sithik-sithik kula lali. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pripun kabare bapak-bapak, ibu-ibu? Sae. Sae nggih. Nggih. Mugi-mugi sehat, Amin. rezekine lancar. Amin. Apa nih nggih? Terus pinaringan sehat, Heeh. Rezekine lancar. rezekine lancar lemang wis Pak Dalang. Iya. Mugi-mugi panenane Mugi-mugi panenane saged ngrembaka. Regane brambang larang. Lah, moro-moro kok iso teko kono iki piye to Pak Dalang? Lah iya no kene iki petani brambang lho, Nduk. Oh, nggih wis. Heeh. Mugi-mugi regane brambang larang. Mugi-mugi regane brambang munda. Pinter. Mugi-mugi
Mugi-mugi putra-putrine putra-putrine soleh lan soleka. soleh lan soleha. Nah, dipun paringi sukses sedayanipun. Sukses sedayanipun nggih. Tan sedaya kemawon sedaya kemawon dipun paringi panjang umur kesehatan rezekine ingkang kathah tur barokah Allahumma amin. Nah, pinter mulai pinter sampean nggih mulai pinter. Nah sesuk sekolah ora sampean nggih no tetep masuk lho nggih nggih pun limbuhan rampung nek ajeng kondur mboten napa-napa. Nggih. Ya, sing penting sekolahnya nomor 1. Nggih. Nomor 1. Pelajaran sing kamu sukai apa? Bahasa Inggris. Wah, bahasa Inggris. Bijimu piro bahasa Inggris? Piro? Ya ora tak kira-kira. Ya, bahasa Inggris ki apik, ya dipelajari kuwi merok bahasa internasional, Nduk. Ning jangan sampai kamu meninggalkan pelajaran-pelajaran lainnya. Kaya Pak Kangko mbiyen ya sekolah kaya sampean, iso lulus sarjana. Jadi pelajaran apa wae tak pangan. Bahasa Inggris tak pangan, bahasa Indonesia tak pangan, IPA tak pangan, IPS tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi komplit. Oh, berarti buku-bukune sampean iki mbok pangan kabeh. Kok iso buku dipangan. Maksudnya sing ditulis ning kono ki ilmune sing ning buku ki tak serap ning otak ngono lho, Nduk. Oh, njewe. Mosok Pak Kangko mangan buku. Lampeane senengane ya. Nembang apa Cahayu? Ngujiwet. Lho, ndek iki wis no. Lah, dereng. Apa urung to? Ndek iki apa ndek iki? Oh, meh raino ndek iki ya. Sampeyan kok lalian to? Oh iya. Kami anggere anu ki lali kok nduk duwe entek to gampang lali kok. Oh, duit entek lho. Kuwi no. Biasane tanggapan terus no. Iya terus alhamdulillah. Aduh. Mujiwat enek bawane ya no. Nggih. Aduh, yen ger pipi po Mbak Pau kuwi. Heeh. Ya, nembang. Masmus tika ning Lek mau ajar kapan Nduk kok wis iso lho. Ya nggih no. Kula duwe ilmu laduni. Iya. Laduni. Nggih, ajarane sampean. Heeh, ilat itu geni. Lah, ilat idu elek. Geni kok elek. Geni. Heeh. Paribasane urung enek sing ngajari kowe wis iso ya Nduk ya. Nggih no. Cah ajaib. Nggih no kula ajaib kok. Iya, aduh gen. Lanjut nggih Pak Dalang. Iya Mbak Sinden. Suara medhit barang kok ya kuat lho. Kena kula pas fit-fite. Waduh. Pas fit-fite. Wah, iya. Ndak iki nang wilangan suaramu pas entek ya, Nduk ya. Nggih. Sama isin ya, suarane ora maksimal lho isin yo. Nggih, aku boten pengin ngecewakan Bapak Ki Anom Bijo Kangko. Ya, oke pokoknya.
Oh, ndek ngene bilangan ke suarane entek nganti pucet rumangsa berdosa karo Pak Kangkongno ya. Nggih. Jane ora apa-apa lho nduk ngono kuwi nduk. Wong sampean iki jek belajar wong kurang-kurang iki sing nonton sing mirsani iki memaklumi ning gandeng sampean punjul ing papak mrojol ing akerep luar biasa. Swara cilik bareng kok ora ngoyo sampean ya. Ya nggih. Iya. Ger. Cah cilik ora apa-apa salah. Sakmene salah ora nek wong nyeneni sakmene mbane lek sing tuwek-tuwek kae salah tuwa pok sandal lambene. Ayo. Ya, terus. Esem. Wah. Mira. Nyernak kelu. Kerah saja ya. Wis cengkok angin Yan. Nggih kula nyanyi mengayon-ngayon ngene. Ya barang nyuwara ki rada nyepurno ki irungmu ki saya mendelep nduk tadi. Nggih kula ancene pesek. Ora apa-apa lho aku emang ngakoni lah aku pesek. Ya tapi kan pinter. Nggih pinter. Bang Ira nek goblok ya ta, milih pesek ning pinter gitu. Yo lak gak popo. Iya. Bangir tapi pinter. Kuwi malah tambah ayu, tambah pinter. Ya. Sampeyan ora kok pesek, Nduk. Pancen yo sik cilik kok suwi-suwi modot. Nek saya gede. Nggih. Modot irunge. Bu Dwi kok modote rene piye to? Apa? Mboten modote ki maju rono. Oh, nggih kaya Sapa? Ayo. Oh iya, kaya wayang. Tak jak omongan bareng kok ya larase kok ora ilang ya. Yo nggih ajaib kok. Iya. Iya. Biasane lali lho ngono tak jak omong lali ning ya sampean tak tau lali ya. Nggih. Yo. Ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul yati tepuk tangan Banduk Kimura. Napasi barang nek dawa menten Nduk sampean. Nggih. Kulino renang apa sampean? Asli yo gak oleh renang. Lah nyapa? Wedireng. Wedi ireng jare. Apa lek renang iki mesti ireng lek ya ora. Enek to kolam renang dhuwure enek anune ngono kae gal palume ngono kene enek. Yo sing dhuwure niku Indoor. nggih. Heeh. Kula cek mendelep lah enek sing kuwine. Soale wis sing 13.55. 13.5 ketor 15 likat Apa? 13 mila Meter. Heeh. Wis to kula ngelakmu aja omong-omongan panggah blibet. Lah iya, mongko lek jenenge renang kuwi ya ndawakne napas no. Nggih. Sama nek ora renang napase sik dawa ya. Ya nggih. Ah nggih. Kula lak nyapa kok sampean bingung nggih. Apa? Padahal kula ora tau renang. Heeh, padahal ora tau renang. Napas kula niku. Panjang. Tapi lapas fit gak panjang lho ya. Oh. Pemene gaya izin tawang ana lintang kuwi. Heeh. Contone, Contone piye? kula pemanasane ngene lho. Piye pemanasane? Arep nyuwara pemanasan. Nggih. Pemanasane piye? Tapi megap-megap sampean.
Iya, iya. Dia apa ora? Iya. Ah, iya. Oh iya. Tarik napas ya. Nggih, pinter sampean. Pinter. Nek ora pinter mbok ditangkap karo wong Kaliwula, Nduk. Cah pinter kene. Kene ya bapak ajaib kok padake. Oh, Sama nggih. anak ajaib, saiki bapak ajaib. Nggih. Oke no, ayo lagune apa? Mes. Yo dilajutne niki. Lanjut nih ya. Kira untuk dhuwur lho, Nduk. Nane. Kuat awas, siap napasnya tarik dulu. Ya. Ya ngono kuwi lek nembang ya ngono kuwi mesam mesem ngono dadi penonton nyawang gen seneng. Nggih, pomone lak kula Doni Mas Mustika. Mboten pantes. Iya no kudu mesam mesem no. Disawang wong disoting. Iki bareng sampean nembang iki penontonnya ning YouTube iso 3.000 lho, Nduk. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Ya. Sing komen piye? Hah? Sing komen. Sing komen? Nggih, Anu, iki enek cah ajaib ngono kuwi. Nggih no. Iya. Laduni kok. Heeh, nek ladune duwe ilmu laduni, bocah ajaib saka Kediri. Ilat idu geni. Ilat itu geni, heeh, tapi irunge rada pesek. Oh, nguwenyek ya. Heeh. Pisan mau pindho, Nduk. Lagune. Lho ora maksudnya kok tanduki ngono lho. Wis sembarang. Oh, sembarang ya. Sak keselku ora apa-apa. Iya. Los ya, Nduk ya. Nggih. Heeh, karo Ora enek bintang tamune nggih? Ora enek bintang tamune. Oke. Bintang siap. tamune yo sampean karo Kirana iki. Oke. Kar Kirana, kowe cah loro padha Kediri nih. Omahmu cedhak apa karo Kirana? Kalipang niki kula kan kuwi to. Ngendi? Gringging. Gringging. Nggih. Nah, kowe iso kompak cah Kediri lho kabeh. Nggih. Edjan. Nduk, lho Nduk. Iki lho, kowe lagi nembang, Napa? langsung enek sing WA karo Pak Kangko. Nah, iki lho. Lah tebakanku wis mesti. Heeh. Sopo? Kowe bedhek sopo? Bedhekmu sopo Jaja? Ngarep-ngarepane M to. Oh, M. Sopo? Ya ora genah sapa? Sugeng dalu Pak Dalang, nderek kagem Kimora. Menika matur sembah nuwun. Lho. Sing 500 kangge Kimora, 500 kangge Kirana. Pas nggih, adil nggih. Sopo? Hah? Sopo? Pak Muklasaan. Pak Muklas. Lho omonge wong-wong jenenge gak Pak Muklasaan. Lah sopo? Pak Muklasaan omonge. Oh ya Pak Muklasaan. Oh asine jenenge. Oh, kuwi. nggih. Heeh. 1 juta ditransfer, 500 nggo sampean, 500 nggo. Nggih, adil nggih. Adil. Lho pomone aku 600 iki 500. Gak pas nggih? Gak adil, pas, nggih? gak adil. Nggih. 500 ya 500. Nggih. Ora entuk kowe 600, kene 400 gak entuk. Iya, nggih. Iya. Ora aku gak ngeyel kok. Oh enggak. Nggih. Iya. Oke, engko tak paringi ya. Nggih. Wis ditransfer. Makasih dulu karo Mas Muklas. Selalu mensupport sampean lho. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Wis sampun maringi kula 500.000. Mugi-mugi mugi-mugi sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Dungane cah ajaib mandi ya, Nduk. Wis rabi apa ora? Wis. Wis rabi berarti muga-muga duwe anak neh. Yalah lah. Bener to? Bener. Oh, bener. Nyawer kula neh, nanggap kula neh nggih. Heeh. Pinaringan sehat. Heeh, ya. Weh, sehat terus nggih, pokoknya sehat terus ben iso nyawer kula terus. Heeh, iya. Nggih. Sik to Pak Dalang. Apa? Sampeyan tak delok teko kene iki kok ngguwenteng ta. Apa ya?
Lah Pak Kangko iki sejak dilahirkan iki sudah ganteng. Jadi Oh. sampean wis ngerti wong ganteng po? Nggih. Ya saiki lek sampean ngerti wong ganteng, sak liyane sing ganteng Pak Kangko, sing nganggo abang-abang iki sing ganteng sing ndi? Ganteng dhewe. Ganteng dhewe. Ngerti ora? Sing ndi? Sing ndi jajal? Ya. Aja sing nganggo kacamata ireng kuwi. Kuwi Kuwi lho. sing pundi? Sing niku lho. Sing kuwi lho iki lho. Sing dlape kuwi lho. Oh Mas Kasih, nggih. Mas Kasih ganteng dhewe. Deh. Niku lek milih bener, Nduk. Mas Kasih iki iso ngendang apik, terus dalang yo pinter. Lho sekolahe yo pinter, jos. Kula mek ngelem tok lho ya. Heeh, iya. Oke, lanjutkan. Tak jupukne duwite. Ya. Oke. Masuk. bosku. Masuk, bosku. Oke. Wekasan pepuntaku umpamane sekar aja kang silayu kan kejejer doaku among diko musti Ya. Nggih. 500 dari Pak Muklas. Mas. Ya, tak Nggih. paringi. Nggih. Nah, iki pira? Iki pira? Iki lho. 50000. 50 to. Nggih, 50. 50. Iki 50. Wes 100 to. dikne dolinan. Dihitung dulu 500. Ra iso dihapusi saiki, Pak. Ah. Mek gambare tok. Ah ya, pira 500 to. Oh lah, nggih. Wes. Iya. Benar pas to? Nggih, bener. Ah, sip, oke. Nggih. Sampun? Oh, nek. Loh. Mangsane 500 sok pisan. Oh, maksudnya 500 pisan akeh baleni nana. Oh, maksudnya ki 500 ki lagune ping 7. Ya wis, Ah. napa? Ya, apa meneh manut sampeyan no. Lagune engko bar iki Mbak Kirana. Oke, saya tak lebokne tas. Lebone tas awas engko dicolong Kirana lho. Gak, koncoku gak malingan. Oh, kancamu enggak malingan. Ya bener. Heeh. Bawane, Oh, aja. apa? Dibacoki kelinci ucul nggih. Ki mau Kelinci kumpul ucul. pelok barang to. Oke, siap. Oke, siap. Oke. Wadake cah ra iso ya apal wis aja dulu ya. Lah kula lho pomone ya nggih. Apa? Nggih. Apa? Lah pomone nggih. Heeh. Nggih. Ya maksudnya nggih. Lah kan sampean request tok kelinci ucul to. Ah. Lah kula pengene nyanyi kula dhewe. Apa nyanyimu dhewe? Ya wis, engko lho sampean request to Ya. berarti tambah duwite. Wah, jangkrik. Ya gak usah wis, gak usah aku mek guyon lho Pak Dalang. Ya. Kok ditenani to kula malah salting lho. Malah nyoh di bawah sana. Oh nggih, matur suwun nggih Pak Dalang. Alah, doyan kok. Ya, Nggih. kalau apa-apa aku lagi anak-anak seperti ini aku los. Nggih. Timbang nggih bayar ILC. Sing becik nggih bayar ngene iki. Wow, teko ILC barang. Bojomu nesu lho. Oh iya. Ya mau ngomong tak kondo, aku ya ora ora wujude. Langgam langsung nggih. Hah? Langgam langsung nggih. Ono garap gamelan Bali dulu. Nah, nanti langgam terus dangdut. Siap? Nggih. Nah, yo.